Peralatan pancing dalam basa Jawa. Kuwi apa? Kuwi Sing mau mancing. pancing le. Ana apa? Walesan. Oke, terima kasih. Senar pancing. Iki aran apa sih? Benang apa senar pancing? Senar pancing. Oh, senar pancing oh. Oke. Benang pancing. Ora ono satu kata, Pak. Ono. Senar. Deng beng. Deng deng. Senar pancing. Basa Jawane. Senar nilon. Ora. Senar sih, ya? pancing. Ono basa Jawane. Sing nggo mancing. Apa sih ya? Deng deng. Senar pancing, Mbak. Kuwi arane ya benang. Salah. Iki sing nggo wadah. Astagfirullahaladzim. Yo wadah senare. Kelok. Bener. Rezekine sampean. Nah iki ning kene apa Pak jenenge, Pak? Ini timbel. Mbak. Careng. Ora sing ngono. Wah. Iki wis reti mau dong. Deng deng. Jolo. Jolo. Nah iki umpane apa Pak jenenge? Misalnya sampean meh tuku umpan gue mancing. Lagi umpan iki jenenge apa ki? Belana. Kuwi tayu. Iki Iki jukung. Nah, oke. Wes.